Bapak Mentari dalam satu ingkang lenggahan siang beriko kaberwakan sautawis pinarian unjukan Tirto menika ingkang sampun pinilih saking kalapa ingkang anembe amoh sepisan dening Prabu Pindha jejering Narendra kan kebekan kawibawan luhur dening Merbawa Sinung Merbawa ingkang edi indah melangoni lumampah dambya ginarubyuk saking para pangombyong pangiring pandherek temanten kekalih kawijil saking lalatan Banjar Sugihan Surabaya paripurna anggenipun pinaringan unjukan sawetawis temanten kekalih kasindur dening panjenenganipun Bapak Muntari Dalasa Ibu Rahayu sawetawis kadhereke tumuju wonten papan palenggan Dampar Denta Kencana Dampar Denta Rinengga kadhereke wonten palenggahan dalemipun Bapak Muntari sawetawis mangke ugi kadhereke tumuju wonten papan palenggahan Dampar Denta Kencana Dampar Denta Rinengga mila katuran kunjuk dumateng para tamu undangan. Logi kasemanggaken kunjuk dumateng para tamu undangan mriki para pangiring pangombyong mriku kasebut lenggah sawetawis wonten papan palenggahan ingkang samapta sumangga lumampah sawetawis ingkang lenggahan mriku panjenengan Bapak Dalasa Ibu lambang bilih anggenipun ambapa timbang temanten kekalih senaosa ingkang setunggal putra mantu ingkang setunggal putra piyambak tansah karengga kados putranipun piyambak ateges anggenipun winisuda temanten kekalih boten kabeda-bedakaken paripurna anggenipun temanten kekalih kabapa timbang mila ugi temanten kekalih kalenggahake wonten papan palenggahan kanthi maradi kandhing pengganti kawis tinggal rawuhipun kadang pisan sutrisna kang wijit saking latan Banjar Sugihan Surabaya kapapa karawanipun dening Bapak Muntari Dalasa Ibu Rahayu mila datang kesupen rawuh sawetawis kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kawula aturi wonten dalemipun kula ahlan wa sahlan bihudurikum sugeng rawuh sugeng lenggah wonten papan palenggahan ingkang samapta mekaten.
bapake teng pinggir ibuke teng tengah lenggahanipun mekaten saking laletan Banjar Sugihan Surabaya mligi saking dalemipun Bapak Ahmad Swandi Telasa Ibu Sri Kusmiati mula kawis tinggal ing kalenggahan mrika wis rawuh wonten dalemipun Bapak Muntari Telasa Ibu Rahayu mila hangeturi panjenengan sami lenggah wonten papan palenggan nggih marut dikane begali mila kalajeng kyang nggih dipun handapi adicara krobongan jangkep temonten kekalih kapurwakan adicara kacar kucur guna kaya pralambang ya pralambita pasrahe guna kaya saking manten putra cinadosan saking tilam lampu tilam jem kala jana isinipun kacang kawak beras kawak dele kawak kacampur arta recehan tring kasuntak wonten mangkone temanten putri kanthi jumeneng mila samudayanipun guna kaya ingkang kasuntak boten wonten ingkang maleber rada diangkat sithik Mas nganten kersane ketinggal iki isine apa wae sedaya nggih sampun disuntak dibendeli Mbak nganten didadoske setunggal kali sing dipegang Mas nganten nggih monggo kapasrahake wonten pangarsanipun Rama lan Ibu monggo mila ing kalenggahan mriku mugi anggenipun makarya wonten kekalih rejeki ingkang halal ingkang barokah bisa kanggo sangune wong omah-omah bisa kanggo rakate bocah sekolah bisa kanggo tukune sawah bisa kanggo bangun omah megah ugi ingkang paling utami mugi guna kaya bisa kanggone sang munggah kaji wonten Mekah al-Muka Romah amin Allahumma amin kedaharan ingkang werdinipun menika dahar walimah ya dahar bebarengan ya bujana handra wena nomor dinipun menika Bogo Jenar Bogo dadi daran jenar wis ngarani warna bening warna kuning menika pralambang kawiwitan kapurwakan anggenipun dedhaharan maos bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana bimaru sakdana wa bina adatana didhahar sing tenanan to nggih iki beras enak oleh panen dhewe kok monggo Mas nganten pegang piringe tangan loro nggih Mbak nganten nduk ndulang Mas nganten monggo Mas Agus Imam Hidayat mereka janggote dipegang to janggote Mas nganten dipegang dulang-dulangane ya saya ditahan dulu sudah nggih gantosan monggo Mas Agus jenengan ndulang Mbak Deva ayo Mbak nganten yang pegang piringnya tangan loro nggih tulang-tulangnya bikin naroja pasemono teman dan kekali samudris no putris tanan sih kenasian
Senajan to tranggulangi pekewo wonten madyane itu Brayan mboten saged tangi dali rasa tresna asing pinanganten sarimbit. Tureng gangwan ini teman-teman kekalih menika dedaharan lumarat unjukan Tirta wening. Tirta atas banyu wening wis ngarani warna bening. Anu kawitanyane jaman kina Tirta wening kapundhut saking Deganwala. Deganwala tegesipun Deganwala pemuda ingkang nembe awuh sepisan. Mung pralambang ya pralambita manten kekalih ya mung sepisan iki anggenipun jegur ing bebrayan. Ateges nikane temanten ya ora bolak-balik. Bangga. Alon-alon ya anggenipun atur unjukan nggih sampun menghadap ke kamera lenggah lurus ke depan boleh mangga lenggah lurus ke depan diombe dhewe-dhewe nggih mangga diminum sendiri-sendiri dihabiskan gak apa-apa entekno gak apa-apa lho timbang ketelak nggo heeh. Mugi kanthi ngenjot Tirta wening temanten kekalih tansah wening ing manah tetapi kalebu pinang nggih hayem mewah tentrem suka parisuka temanten kekalih paripurna mila ing kalenggahan punika hanetepi adicara sumungkem kaburwakan panjenenganipun Nyimas Ayu Deva Ayu Febriana anggenipun nyuwun rementah pangaksama wonten mangarsanipun Raka Mas Bagus Agus Imam Hidayat kasumenggaaken mekaten. Ke masih ada ya, masih ada kayaknya lagi. Pandayap di ingkang gahan mriku anggenipun temanten putri mring temanten kakung anggenipun sembah kalbu mring temanten kakung. Kalau dengake adicara lolos duwung ya lolosan samparan minangka pusaka sifat gandel keprabon nata kalolosan utawis nggih disalap teng kursi berdiri nggih jumeneng kerisipun jarene kerise yen ora ngadeg kok ya ora patek penak ngoten mila kerise nggih jumeneng temanten kekalih kanthi gegandengan asta tumuju wonten mangarsanipun Rama lan Ibu kanthi yayah konjemring Bantala nyuwun tumentahing pangarsama wonten mangarsanipun Rama lan Ibu. Hadirin Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia, tepat di hari ini kita saksikan kedua mempelai raja dan ratu kita bersimpuh di pangkuan Bapak dan juga Ibu, memohon doa restu dalam keduanya memulai mahligai rumah tangga. Tentunya tiada kata yang mampu terucap dari keduanya selain kata maaf wahai Bapak Ibu, apabila sedari kecil belum bisa membahagiakanmu, namun dimulai hari ini sudah memberanikan diri untuk menempuh hidup baru. Tentunya sekali lagi
Keduanya sambil bergandengan tangan menuju ke pangkuan bapak dan juga ibu, bersimbuh memohon doa restu yang terbaik, doa restu yang terindah dalam keduanya menjalani mahligai rumah tangga. Teriring doa tentunya dari orang tua untuk kedua mempelai dalam lantunan barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakuma fi khair. Semoga Sang Pencipta selalu memberikan keberkahan untuk keduanya dalam menjalani mahligai rumah tangga. Semoga kelak dalam menjalani mahligai rumah tangga keduanya mampu menuntun putra putrinya menuju jalan yang diridhoi dari Allah Sang Pencipta. Tentunya semoga keduanya menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Selesai untuk keduanya memohon doa restu yang terbaik, doa restu yang terindah tentunya di kesempatan siang hari ini. Kami silakan untuk kembali ke tempat duduk. Tak lupa untuk memakaikan kembali kanan cenolo. Oke Bu Soko sifat kandel. Ya Allah Mas Agus romantis sandale langsung disiapke. Kilo pokoknya nek nganten anyar ki ya ngene iki Bu nggih. Sampai nek awak sithik muga-muga ya tetap ngene iki. Nggih, leres Bu. Ngoten. Nggih, monggo kerise diagemke alon-alon Mbak nganten ya. Oke. Sudah. Monggo untuk kedua mempelai duduk terlebih dahulu. Nanging menika nggih berlenggah dipun raos kirang mantep hampir buni dereng dipun gungan pring romolan ibu. Kaparwakan panjenenganipun Bapak Muntari Dalasa Ibu Rahayu monggo mereka kasuwun hangapit wonten kanan kiringipun temanten kekalih sak utawi mekaten monggo.